kuwi karo sambel pecel iki boleh iki. Kowe iki asli nyemoni guse to nek pecele kon ngetokke ngono. Pecel apa wong jero omah jenenge mek helm tok. Iki jane Iki kiai lho kok helm tok piye kowe? aku lagi tuman bengi iki ndereke Gus Waras iki apa gelar. Kok Gus Waras iki daleme Gus Gendeng kok iso. Usuk rumah. Iki daleme Gus Gendeng yo biasane awake dhewe mesti ngancani kerja lho. Suruh mari ya. Jadi wis mari wis waras ya. Gus Gendeng kuwi lak nggon nama yang sudah familiar. Oh. Ya kaya sampean jeneng lak Jo Plutu ngono to. Iya. Kuwi biyen lak jeneng lak Ahmad ngono to. Ahmad. Kula kuwi aku dadi dalang ya tetep ora pantes, tur ya ora iso kondang. Ora iso ngalame dalam mesti pikir jenengku Ahmad beri kiamat arep. Lah mulo kuwi kula ya ngalah berkah iki nek apike. Seneng lah kiai seneng iso rokokan. Lah kok kosok